Muga-muga ngatur nggih mawon. Matur sembah nuwun saya kadang tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan Bapak Ibu monggo. Mereka dipun rahapi pasugatanipun kanthi rasa ingkang eca lan sing eca sakeparengipun marak sowan Nduk Ayu Nimas Ayu Ilfi Bulkis kater jumeneng sayang saksono palegan New Armada. Biasa. Selawat. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana ayo bi ilmillahi sholatan daimatan li dawami mulkillahi sholawat lalu yo lalu iki nyak ngopo to jane lagi tas munggah kok. Mbok lek setruk ning omah wae. Sapa ya sing setruk? Bocah ayu-ayu kok. Aku mabuk, Mas. Mabuk. Mabuk perjalanan. Jalane ndak umum. Iki to bocah iki to sing kejeblak tiba ning sor ke Mang Nduk. Iya. Weh jan omahmu ki lho gunung. Jerek sapa? Kota, Mas. Kota ki nek Kota Petung. petung kota iki lho, omahmu gunung kok piye-piye apane sing lara apa? Isik uluk salam pengen, monggo. Rada anu ya Mas semboyongan ritek bene ya. Yo enggak apa-apa kakinya sakit. Heeh, nderek ngaturaken sugeng enjing. Bapak Ibu, kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gumunku ki lek awakmu sing salam kok akeh sing jawab. Ya ngono kuwi. Aku sing salam Pak iki lho gidek kae ora. Opo kae kok ngomong jojo. Pak iki ngerti lho Mas. Apa? Jawab salame menungso karo ora iki ngerti lho Pak iki. Lah terus aku mang ora sing jawab berarti aku kudu menungso. Aku ora omong ya. Gulungan setan berarti saya ini ya. Enggak apa-apa. Sowan marak sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Ponco piye to? Kuwi ki Mas kancane apik dhewe sorte ropan. Oh iya Mas Ponco. Mantene kuwi. Aku gumunku sing kok. Mas Ponco. Lah mumune piye? Mas Ponco. Cetuk ning pringapus cetuk ning dongko tip ulir ndak nang Ponco kowe. Oh karo O kan ya beda to Mas. Iya kanca sorte ropan Mas Ponco biasa. Mas Ponco teng pundi pinarake? Jajal wis Mas Ponco. Lah kalau Mas sulap to Mas kok kene ra ketok lho sampean. Muntrae wong ireng manis kok. Bulat sulap dungkul mata. Nggih, sugeng siang. Sugeng siang. Nggih, sugeng keluarga agung kok iso ponco-ponco ki sing dimanteni. Ken mau kok. Sing digawe ki bapakane. Bocah ayo pekok. Piye to? Aku ra mudeng Mas. Pi ayo pekok to pi. Mas Ponco kuwi yugane ingkang gadah napa? Gati menika saking panjenenganipun Bapak Nyono kalian Ibu Suni. Apa kira-kira bar tiba kek gagal otak ndasmu kemang? Rada loding to Mas aku. Bocah kok apane sing lara jal to apane sing lara? Iki lho Mas. Sikil. Pupuku. Lah kowe iki apa ya ora roh lah aku ki tukang pijet ning omah gawa nang omahku. Apa ya? Saiki? Kowe sikilmu kesleo to? Iya. Tak cekel cek, tak pijet mak elus, tak elus-elus, tak pijet mek-mek, tak dilat ping 3 elep. Mari. Tenan apa piye? Lho, Dek ini enek bocah bar sore-sore. Bar poli. Tangane cuklek. Ya Allah Mas. Ki terus piye? Digawa nyang omahku. Yo ngene iki padha wae tak cekel cek, tak mek-mek, tak elus-elus, terus tak dilat ping 3 elep mari. Pokoke apa wae penyakit digawa nyang omahku, tak dilat ping 3 mesti mari. Lah aku dek kapan ki yo lara. Terus teko saiki rong mari-mari sakjane. Lara apa? Anyang-anyangan Mas aku. Teko saiki rong mari aku. Aku golek tombo iki nyanti parane iki kan nek bingung. Lah iya to, iki mangka nek tangane lara kan tak cek tak mek-mek, tak dilat ping 3 elep. Mari. Sikil lara, tak cekel cek, tak pijet mek-mek, tak dilat ping 3 elep. Mari. Terus lah anyang-anyangan Mas. Kowe sing teko saiki rong mari. Lara apa kowe? Anyang-anyangan. Piye ya anyang-anyangan? Jerek sampean dukun, jerek wis. Kok anyang-anyangan iki piye ya? Ora dilat Mas. Iki lho sikilku. Sikilku iki lho Mas. Nah, lek anyang-anyangan carane enak. Apa? Tak cekel cet.
Tak mek-mek pragon aku sing tangi nggo malanan. Tak mek-mek. Ya. Widone cepoh ngono pisan. Bocah wis anyang-anyangan digonyang mantu. Aja Mas, aku kok. Lah anyang-anyangan kuwi sing di apa? Dikareti jempole Pak ya. Dikareti jempole. Wah, jempole. Lah yo dipetku mang. Mut. Jempole. Lam tilam sowan menok Pak Nyono. Pak Nyono. Nggih. Iki sanes Pak Nyono ya. Iki CHR nyapa tek Nyono. ngeling-eling dalan kuwi lah. Berjiwatan paku lingan. Iki ibu-ibu ki wonten sing lara anyang-anyangan napa mboten Bu? Sisan gae. Ora Mas, miyatan kene sehat-sehat. Manis mriko nok sowan Pak Nyono. Monggo Aseme adune Mas. Nampil Mas. Nggih, ya dipadakne. Pak Nyono. Enak fotone Pak Nyono sing ndi dipadakne. Oh, niki sanes. Nggih, Mas kanca kuwi. Pak Nyono. Pak Nyono dipadakne. Walah, lha niki Mas cocok kali niki fotone. Alhamdulillah, Pak Nyono sehat nggih, sugeng Pak. siang. Niki Ibu nggih. Ya Allah nggih, kula nuwun Ibuke Ibu seger nggih. ya, Nok. Seger Mas. Wah, ndah nek mlaku medun kayak glundung ndah Ya, Boten, boten aja. guyon nggih Bu nggih. Gojek kok Bu nggih. Terus sembah nuwun, Nggih. mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Iki Amin. mantene loro iki. Nggih. Ngapa con kene? Mas Ponco to? Iki nyang opo to kene? Mas. Engko ana lho, Cok. Nyang opo kene? Mau nyambut gawe kene Mas bolone Ponco, dhewe wis. ya Allah. Belum dibayar apa ora iki Ponco nggih. Mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Lajeng Mas niki engko asmani sinten? Mas niki asmanipun Mas. urung dibayar ngono kok lali to gampang. Sampeyan ki rabun lho piye to Mas. Mas maca ngene kok. Pak Lulut. Iki TNI ki to, Nok? Heh, Oh, udah Dudek. Mas udah. Mas Lulut. Mas Lulut Terus nggih. Eh, Heh, yuk. napa? Badokan, Bro. Ya lah Pak Nyono jan wae adek ketekan Ngapunten nggih, Bu nggih. MC nyelungan. Kula celutak nggih, Bu nggih. mboten parang lho Mas ngono kuwi Bu nggih. ngapunten. Ya Allah, ayo. Ket Ya, ngesor iya. mangke tok ndase tok bareng rene kok masyaallah. Wah, jan ayu-ayu tenan to. Pundi to? Ya Iki lho. Allah, kene ya Mas. Ya ampun ya ampun. Manise adune Mas. Bocah pira kae? Jiro lupat. Ning kuning. Iki buke iki nyuting apik dhewe. Nyekeli gedang iki wingko 3 story ditulisi enek kethek loro. Mangan weh mesti ngono Bu kowe Bu. Aja lho Bu. Aja lho Bu. Aja. Lencer kuning. Pak Nyono kula ngapel arit Pak niki ben ditegor mawon. Aja. Lho ora sampe nju kok patput-patput ae Iki ngono. napa? Ngapunten Pak nggih. Ngapunten Pak nggih. Ya Masalah Allah. MC mampunya apa ngene celutak ngene ya Nok? Ora. Ora Mas. Nggih. Iki ke MC Ngapunten, Bu. Dia purun Sewu. gedang. Ah, mboten. Ibuke mboten purun Mas. Nggih. Inten. Mas. Mas iki dadi cukup pisan. Mbok Pak. Ora. Duit kok Tak tunggul. pikir lek kaya gedang kuwi Mas. Amit Bude, Pak. Nggih. Sewu Pak nggih. Inten. Delok lap to, Pak. Nggih. Oh, Inten. Intenipun Kakang. Kok ning kene dadak ndelok lap ki lho. Ndelok langsung lho, Pak De. Iso ndelok ning HP lap ning YouTube HR Pro. Wah, jan jos Pak De miweri mesane gen leh duit Hardi nggih. Sembah nuwun. Nyadi we suripmu surat enek sing kok pangan. Iki sapa iki? Tukang Mas Ijlik, dalam koyek ora mek loro Mas. sapa? Iki oke banget. Oh munyuk. Mangani gedang manis. Ya Mas, enak. Kemana kaduman ya Nok? Oh, ora. Tak Tak kene gue Mas Musa. tak pamahne ya. Mas matur suwun. Inten pun Kakang. Enak cah. Jajal Mas. Madu Brono, Alimah Madu Brono. Ki jajal ki pamahne. Ki pamahne. Kok puwer sih karo ingon-ingon mudik ya lan yo? Puwer sih sumpah. Matamu. Jujur, Intenipun Kakang. Lek nyuting ki padha adoh dok pasne congor. Iso nyuting pasne congorku lho. Ora ngajar HR Pro kita. Mas Ijlik. Iya. Jan matur telen Pak Nyono niki mau kan tanggapan. Iya. Pada sandang lan Lan pangan. pangan. Heeh, ya to, kudu ngono sampean ki. Ya to Mas. Dandang mangan. Ya sak liyane kuwi Mas, cara ning donya iki kan mek sementara ya to. Iya.
ibarate wong mampir ngombe. Ya to Mas, ngono Mas. Ora oleh ngono ki wae iki. Dadi menungsa iku kudu bersyukur. Umpama Yanto tak babat ndase iki Yanto bapakmu. Lairne anak wong anek kaya ngono lho. Pak gedange Pak Nyono go. Pak Nyono. Wonge cilik kok gedange masalah sak. Ya ngono kuwi yo. Inten-intene pun kakang dewe Wah, jangan masalah. Bocah kok ayune Mbah Lurah no, Mbah Mali. Oh, ingkang pundi Mas Mbak Mbak Lurah? Salim. Ya Allah, jano kok mboten matur ya Allah Mbak Lurah. Saking enjing nggih. Ya Allah. Kayak kok terjaluk Pak duit lho, nggih. Bu, kan. Mbak Lurah sampun jahar? Sampun ngunjuk kopi? Lah. Oh, dereng. Ya Allah Mas, kopi Mas. Kok kok Mbah Lurah no. Lha piye? Mbah Lurah rontok kok kene aku ning kono bawa nyanyi rong lagu kopi ae urung enak. Ya Allah Mas sampeyan dereng. Karo rokok Pak sampurna mil mawon. Ayo gendengipun nok wong ayu. Bar mangan gedang kok pucet. Wah, jan. Sing gedhe Pak ngapuraku. Mas papu jalaku sejalan hatiku sampung gumong lanjutanmu rupi dosa. lihat langit ing kalan jalan gelar mangga muncul dinale Sampeyan bar maam gedang kok terus ning mburi nyapa? Cah iki kok sik enek wong lanang arep obah. Lah. Sampeyan ki MC kondang nanti nglinting kok Mas. Aku lek ra mambu mbakku sedina kaya tekek lho nok. Mulakno nglinting. Oh, nglinting. Mbakku ne apa? Kaya apa Mas? Ning diton ron lah metuku mbakku apek kira omong. Kacang. Kono lho lore lu anu kono lho, ule kono lho. Ning kajang Neno nano, ayo Bang Ayu. Mendapaya
ngono, Mas. Apa-apa kuwi. Nyapa? Pengembangan. Variasi. Variasi. Jan. Mas Komeng. Aduso. Ora Mas, utuk ki takoni. Apa? Aja kok menenge sampean beban apa akeh banget ngono Mas. Komeng, urip ning alam donya kuwi mek telu kuncine, Meng. Piye? Sabar. Sabar. Dan sabar. Ya ming sabar gitu. Ya wis kudu ngono kuwi. Oh iya. Iya. Nenonan ngono monggo. Bapak ini ki sinten sing didamelne kopi? Mas Iclik didamelne kopi. Ya Allah, Pak. Aku elek tanpa rupa ki MC no. Ya ngerti sakjane. Jadi umpama niki mengke wonten pramugarine mboten napa langsung nyambi pramugari niki mengke? Enten, Mas. Wonten. Enten. Alhamdulillah mbok melih wonten. Nggih. Terus sembah nuwun. Bapak Idi mengke. Birnat. Terus sembah nuwun nenonan wah kopine. Kok namung setunggal to, Pak? Cacahe celungat kok. Heh? Angger kancane dikek kaya ora trimo. Iki Mas, iki urung dikopeni to, Mas? Urung diwedangi? Wis to ngene. Kon wedangi kon godhog banyu kaprus sae dhuwur no kok. Ya apa? Arek bubuti. Kayak dibubuti kok. Ya malah gundul lucu. Menda boyo yen sida urip lan antiko Bungeng sembahyang panuwun nduk Ayu Ilpi mangke sekitar kirang setunggal lagon malih gedhok purwa kawiwitan kalau mau saking panjenenganipun Bapak Nyono ugi sore salira saking panjenenganipun Bapak Mas Sugeng dalasan Mas Lulu mangke sakderepun gedhok purwa kawiwitan Mbah Lurah Mbah Sali mangke katuran napa Pak nggih katuran atur pambagya Bapak mangke sasampunipun setunggal tetembangan menika mangke badhe kabeh atur sing gawan kotak istriku tersayang kene jumeneng saking Sasana Palenggahan New Armada Musik ayo Bang Ayu nok kene mbokmu salalase pijetan salala cika cek asal wah piye tok angel men. Piye to isih arep dansa kok wis dibari to. Lah aku ki ndak iso. Lah iya sampean mangke piye to leh manu? Mas piye? Piye? Baleni. Ora tekek musik ora tekek. Nen ayo. Piye to? Kan mideg sikil ki piye to Mas sampean? Dadi apa ora iki engko? Kono dhisikno. Yo. Nen. Piye to lan? Ngene to Mas. Ngono lho Mas. Ditanggap wong tukaran padane ning omah wae. Kan ngono ya wis jenenge ora iso ya piye lho Mas. Ya enggak apa-apa dilek ra dadi ya Lan. Siap. Iki wae awake dhewe sarimbitan to Mas. Lho kok praktek ngomah bareng kok. Oh nggih niki wau jenengan kan niki wau critane garwane jenengan nggih. Ngoten. Critane nggih Mas ngoten lho Mas. Wo Jarekmu ning ngesor mangke sampean wis ngene. Engko lek omong-omong karo aku omong lek kowe iki bojoku lho ya ngono jarekmu. Lah mambunge sing tak kelok. Semambunge tak kelone kaya iki to. Lah
Apa ya Mas? Heeh. Lah aku sing kok kelani jerekmu untune merongos. Lah mau kowe genah kaya ngono plekanyik. Lah aku tuh merongos Mas. Iya. Ora, Bocah kok lek guyu kok miring. Ora Mas aku lek guyu deki kok ya. Apane? Lek kok mane terang. Mboten. Monggo Nduk Ayu Inggih, menika Kang merak sowan Mas. wonten dalem gung panjenenganipun Bapak Nyono dalah jadi Ibu Suni akhiripun paring lelipur ngaturaken kula nuwun niki Bapak Nggih. Yono ingkang wonten pundi? wonten ngajeng menika Oh, ingkang menika nggih Kang Mas. Nggih. Kang priyantunipun Mas. grapyak sumanak Nggih, Mas. alhamdulillah Nggih lek mboten gabak sumanak ya ora nanggep dhewe no Mas. iya no alhamdulillah apik dhewe diparingi sandang lan badok ngeten iki Nggih, wajan lek sampe Matur suwun. nyolong-nyolong gedang ngono kuwi berarti ora nyolong kumangke Apa, Mas? nyuwun izin kalian Bapak Oh, nggih. Pak. Lah apa wis diolehi? oleh no Jerek sapa lho? lah iki mang izin karo Lah, Ilpi Pak Yono niki wono apa pareng, Pak? Pareng, Pak? Pak. Kang pundi to Pak Yono niku? masalah diarep marorono Ndi to, Pak? Iki Pak Yono ndi to, Pak? Kok ning ngarep kono kuwi Apa oleh mangke, Mas? aja kaya ning omah Pak lek nyeluk Lah pripun? ya Mas Ya Mas, nggih, Mas Yono. Mas Lah, icilik Yono jasmu lek oh kono iya. Pak Oh iya, lek kene Oh, Mas nggih. Mas, Nggih. terus banget. Sesuai dengan cerita yang kowe ora anyang-anyangan ta Mboten Mas, aman. Dah, Iki oleh. sing anyang-anyangan ketoke Mbak Depi. ora aja Nduk Ya, Mbak? wah penyakit tok lho Des Ora ngono lho, Mas. Oh iya. Oh iya, omongane wong sing mambu lemah ya ngono kuwi, Mas. Ya mbok ra suwe. ayo monggo ayu paring lelipur sasampunipun setunggal tetembangan menika dipun gagrakaken mawi tayub dipun atur pasugatan monggo saking datang New Armada Indonesia so HR yang pernah upload terima kasih bos Wanatyayu utama ngambar areme kusuma mulat langan brata agawe seming nolong semuanya langit madu lindri-lindrinya wangetramu dasar lencir kuning tangguh rasa tresnoku gambar dan ku jiwa katon memanisi wong ayu paput janipun atinipun kakang yayi aja sira lenjanipun marang kakang ya yayi Awit. awet saka gedening rasa tresnanipun atinipun kakang ya Mas ayo kene Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu. Kang sumunar yang seni tresno kang luhur ana liya mung sira sayangku.
matur burung sebahing manubun monggo wong ayu katuran pinarak rumiyin. Sesarengan kata-kata saking Armada campur sari kinanten.